Kemutan karo lengger iku lengger diwas kemutan biyen abi belajar karo lengger siji. Sapa? Sabuane sempel. Oh iya. Sempel. Persis lengger gatu kanyang ya katut iki nonton. Lah justru mana untuk gede gue. Lanang nih Mas. Mugi-mugi ini pedagang-pedagang sami lari sedaya nggih sing sami rangun monggo sami tumbas. Ditumbasi monggo kula ditumbasi nggih. Iki ngangge puji koren Mas Mas Penayagan. Monggo dicabut Mas. Mas Penayagan. Ya yo puji. Kali nggih niki kajenge sami merapat nggih monggo sami ebek terus yang jauh mendekat yang dekat merapat dan rapat banget. Hari kan jangan lupa nanti bilang orang wis apa ngene-ngene pagi-pagi petang perubahan banget. Apa sih? Ayo terus